Motoran. Gina wis mungkus motor takok ae. Iya ya. Tumben kowe rene. Ora oleh ya wis, aku tak muleh. Ngene mutung. Balik neh. Piye kowe ya ngono rek? Jagong lah engko tak kene kopi. Ya wis ah nek ono. Kebun ning ndi rek ora tau ngetok. Ya ora reti aku ora mbuke mbok takoki. Takoki genah-genah mangkono ati. Syukur lah. Lah, beres iki lah karena gue ngapal sesuk. Ini sandali malah juga cek goblok. Kono sih lagi no kopi kowe. Oke, rasa kesuwen dan gawekno kono lho. Pas kurane bro kopine entek. Ngono lawane. Wing pengen kopi. Rokok ae, duwe ku rokok bloko yo. Teti nek ora doyan kok tawakno. Ya duwe ni kutok wis ora duwe wah dibidas yo. Nek ana tukang rasa kandhane yo ndek iki ape tak rasane. Iya ono. Neng kaceke wonge mangkelno wong. Mangkelno piye maksude? Budeke polo. Rong. Lah wonge iku lho. Aku tawake 50 lho. Rasane tawane 100, sidane malah dituku piro jeke? Lah sidane dituku piro, Mas? Malah dituku 80 ore. Ibati kuwe malah. Iya, neng kaceke wonge iku mang. Gregetno wong. Ngopokan wonge rek. Sesuk aku kandhane lho nek makan rokok nek rokoke. Yo, sesuk tak kandhani. Iya. Yo, mulai sik aku. Kale. Yo, Wes hati-hati. bertamu ora gegno kopi. Nggih, kopi entek kok. Entek enak gekno. Aja lali sesuk nek ana tukang rasane kandhani tenan lho. Oke. Terus ah. Rasa de. Rasa. Wah, lumayan nih kok topes ra kanggo. Gimana nih? Rasa. Wah. Mana nih? Satu ih. Sini saja. Sambil ya. Apa lagi sisi cok iki? Dok blok malah iki. Alah, yo ya dok gosok iki. Rasa. Rasa ember mo. Kang, dirasa Kang. Ora duwe Kang. Yo sakang tantene. Ngenteni apa Kang? Yo sakang tanteni ning kene, santai. Sebutane apa Kang? Wong aku ora dirasa arep mbenteni. Lho, kowe iki piye lah Kang? Dire duwe kok, malah ora duwe, sing genah nek omongan. Bener nek bakal kerasa kopokan. Kan belah kopokan. Rasa. Rasane. Ngompreng amoh. Rasa. Ya ya, abane ana tukang rasa, aku ndek kon ngandani garang rek. Kandanane. Rong, sidang rasa nomor rong. Kolong, ono rasokan. Ilang anuku, akiku gak sedeng rasa aki yo. Basko mono nek gelem go kon rene tukang rasake nek gelem. Ya wis ah, tukang rasake tak kandhanane. Ya wis ah, engko kon rene wengi. Ya. Le, rosok le. Wes. Yo. Ana wong ang. Kowe gelem rosokan baskom? Hah? Yo, ayo.
jembreng apa? Aki-aki bubar, baskom ra kanggo. Kang, dira-dirasoan Kang. Endi Kang? Ning mburi Kang ono baskom nek gelem kowe ke jukuk dhewe. Yo sayang, tak ji kowe. Yo aku tak ngami kembang iki lho. Yo. Nuwun. Majikan capek iki. Dirasakno piye cah karepe cah wong aja. Alah. Ya wis ah. Malah kena nggo kadang sego ning omah iki yo. Wah, capek nih yo cah. Gimana iki? Kang? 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 Tadi sebelahmu? Ya wis, suwun yo. Yo, aku matur suwun. Yo. Tak lu golek-golek rono sana aku yo. Yo Kang. Matur suwun, Kang. Oh iya ya Kang, hati-hati. Lumayan lah, 10.000, mantek. Aduh. Nah, rasa ini bener apa ora gimana? Baskom tuku 10.000 iki. Tangane piye lah? Mangan kowe turu sik lah. Mantuk pol. Berturu mangan. Yang pira iki dah? Petenge lesu. Ngopi lah tuh. Mangan sik. Kudu Ini majikanku nanti bang. Ini mana hilang yo? Iki masih tak rosok no. Baskom malah majikom masih digawa. Waduh mak, majikomku hilang.